Kakang Badhe Madri wis ana kira-kira 3 wage iki awake dhewe nglembara ana sakjroning alas, nanging nganti sakyahene urung ana siji wae kewan kang katon. Punten dalem sewu Yai Prabu. Miturut petangan kula, budal wage menika sampun prayoga. Nanging kasunyatane Kakang Patih, wis 3 wage gurung ana siji wae kewan kang katon ana papan kene. Punten dalem sewu Yai Prabu. Sabar sawetawis. Banjur nurut pamrayogine Kakang Patih kudu piye? Lah monggo kalajeng mawon. Tabung ijo. Apa kuwi Kakang Patih? Gas. Mangkono. Ayo. Oke. Kakang Patih, wis ketok sayah banget ayu leren sawetara Kakang Patih. Sendika dawuh Yai Prabu. Kakang Patih, yo ora sak terpe yen Kakang Patih kuwi lungguh jajar ana sandinge ratu. Loh. Punten dalem sewu Yai Prabu. Punten dalem sewu Yai Prabu. Sejatosipun punapa ingkang jenengan padosi wonten ing wana mriki? Sejatine ngene Kakang Patih Badhe Madri. Sawetara wektu aku pikantuk sasmita saka Jawata kapurih ngupaya ana ngendi papan dununge Kidang Kencana. Nanging nganti tekan sakyahmene Kidang Kencana kuwi durung katon ana papan kene Kakang Patih. Mekaten to Yai Prabu. Kakang Patih, gandeng wis sawetara anggen awake dhewe leren ana ing papan kene. Coba gaman-gaman pranti-pranti sing mbok gawa apa kira-kira wis cumawis kabeh Kakang Patih? Sampun Yai Prabu. Sedaya sampun samapta. Yen wis cumawis, aku pengen nyoba katiyasane gaman-gaman.
Lho, kok mlempem teh? Lah nggih to Yai Prabu. Niku wau namung dolanan lare-lare niku. Ning ambak-ambak mekaten. Niku Gendhewa dipun wastani Gendhewa Asmara. Lampahe Gendhewa menika tumut maruta. Oke. Jenengan cobi sepindah malih. Bul tenan apa sing dikandakne Kakang Patih? Ampun kathah-kathah Yai Prabu. Mengke baterene telat. Lah, sak menika gantos menika Yai Prabu. Wih. Pedang Kakang Patih. Nggih. Yo. Coba digawanen. Elok gamanmu Kakang Patih. Lah nggih. Disingitke aku pengin nyoba ilmu kadigdayan Kakang Patih. Monggo. Kakang Patih badhe madrim, pangapunten Kakang. Ora sengaja. Wis pun. Mboten dados menapa Yai Prabu. Sakmenika napa pareng gentos kula ingkang nyobi kadigdayan. Kena wae. Kena wae. Nggih, saestu. Tenan. Coba kadigdayanmu Kang. Menika kadigdayanmu. Lho, apa kuwi? Wis Kakang Patih. Aku wis ngerti katiyasane gamanmu. Lho. Kang Patih, aku kok kaya ngerti glibet. Glibet menungso apa kewan kae Kakang Patih? Kang Patih, coba golek ana glibet sing ana papan kene Kakang Patih. Sandika dawuh Yai Prabu. Yai Prabu. Yai Prabu.
Tumihere. Bergetar hatiku kala ku memandang wajahmu. Rasa tak percaya, tapi ini nyata. Siapakah dia? Gadis jelita di tengah rimba, sayu tatap matanya bagai bidadari dari kayangan. Oh, si gadis rimba, kau membuat aku jatuh cinta. Oh, si gadis rimba, katakan padaku siapa dirimu. Cahayu, seliramu sapa kok dhewean nono tengah ngalas kene? Kula Darmini. Walah, nduk tak goleki ngalor ngidul ngetan ngulon. Tibake kowe ning kono. Gek karo sapa kowe iki? Sedina ilang kate esuk tekan sore tak goleki ngalor ngidul. Gek kowe ning kene iki karo sapa? Aku Prabu Angleng Darmo utawa Ari Kusumo. Malah Kanjeng Prabu nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo, Mbok? Malah kebeneran, Mbok. Anakmu wedok bakal tak boyong ana ing Malwapati, tak sengkake ngaluhur minangka garwa Prameswari. Nyuwun pangapunten Prabu, kula mboten purun. Darmini, kowe ora gelem Darmini? Darmini. Woi, Darmini. Darmini. Yen kowe ora gelem dirabi karo Kanjeng Prabu Angleng Darmo, ayo bali nyang kayangan wae. Darmini. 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 Hey Prabu, where are you? Prabu Sinta hilang-hilangan. Yai Prabu.